Resan duto pasrahan panampi nuwun kepareng Ajawat Asta. Paripurna Ajawat Asta. Daya pun ibu juru sumba kepareng amrat irisaken upacara wisudan tali dharma. Semoga nuwun. Narya Purwaka lumampahing upacara wisudan tali dharma. Sangat mojo pinanganing sari wis pinapak dhateng ingkang Rama tuwin ingkang ibu nggih Bapa Hadi Suwarna Sambit. Ing sampun hal nyamataken wujuding tirta suci ingkang dumadi saking tirta tempuran sato pangajap. Rewesnya kunjuk wujuding tirta wening salwiring pangarti wijiling pacana tansah dhateng handut dhateng lampahing reh ingkang utami. Kanthi raos bombong birawaning waradaya panjenenganipun Bapak Hadi Suwarna nggih pasang guna piranti ingkang mesti nambani wujuding donga pamuji mrih rahayuning lampah. Orosya paripurna risat mojo pinanganten sarimbit kepareng ngunjuk wujuding tirta wening sigara nindaken upacara sinebat titeh pusaka. Duwung ingkang rinasok dhateng risang atmaja pinanganten Panjalu Gya Ginanti duwung ingkang piniji ingkang kebak Prabowo pangajap kanthi lumaksitaning upacara titeh pusaka sageta akhir tembe risang atmaja pinanganten sarimbit dadi wijining ratu wijining satriya tama yen to anedhaken wujuding atmaja bisa dadi atmaja ingkang pinilih. Ora wis ya paripura sigara kinaringan wujuding melati rinonce ngemus raos sasampunipun sangat mojo pinanganten sarimbit wis kepareng nambut silaning akrami bisa anggonda arum anjayeng bawana cas wujuding asma dhateng ingkang Rama tuwin ingkang ibu nggih asma ingkang prayogi asma ingkang anjunjung dhateng derajating kula wangsa. Sinampiran wujuding sindur ingkang awarni dewe rupa nenggih putih kelawan gula kelapa mengku sasa kanthi manunggaling cipta rasa budi lan karasane risang besan catur arsa anjumenengaken dhateng ingkang putra kekalih mapan wonten sasana ingkang kebak aros kabagyan kang sarta kamulyan. Panjenenganipun Bapa Hadi Suwarna Denira hanganti dhateng ingkang putra kekalih tansah ngesti dhateng dawing para ruwuhun ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun ngarsa tuturi kang handayani sigra mingga wonten tantaharan pacintinggil binaturata saya dangu saya caket saya dangu saya caket riwes nyaketi telenging dampar winisuda semene panjenenganipun Bapa Hadi Suwarna arsa anglenggaken dhateng ingkang putra kekalih mapan madyaning sasana winisuda kinarya pralambita
bilih panjenenganipun Bapa Hadi Suwarno Sarimbit senadyan tori Sang Cempaka Mulya sak kembaran kang wis jumeneng minangka dadya kulawangsa priyangga parandene tasih arsa paring panggula wendah wewarah kang sarata sesorah pangajab denira arsa ambabar layar nitih baitaning samudra bebrayan agung dadya kulawangsa ingkang hayem tata titikang tentrem. Ciriro langen sang narpati busana keprabon ratu kinarepek bedhaya yuwa aniro solahira wingit lirhap sari Sang Narapati Sari Pindha Widodari nurun haning kayiwanganira swela gringging swela gringging sangat mujo pinanganten Sarimbit ingkang wis kepareng anjengku denira lenggah minta tumedhaing sih restu pangestu dhateng ing Rama tuwuning ibu pangajab denira arsa murwakani manjing wonten jagating bebaran agung saged jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang kasthi winantu dhateng kanugrahaning Gusti kang murbeng jagat.